Lek, gak ono sih, Lek. Mau tak kabari. Yo. Nuwun. Nuwun. Monggo lebet riyen. Wis tak coba sak tenane, nyatane kowe ming dolanan. Nganti tekan sak lawase, aku se pengen gandengan. Raep wis ora kerasa wektu-wektu sing tak lakoni. Pengen ku siji ngerti yo, kon iso ngerti rasa iki. Nanging kabeh mungkur mimpi, janjimu semu kaya udan wingi. Tiba ning ati lan ngelarani, ning buri kowe ra peduli. Karepku kowe ngerteni rasa-rasa lara iki. Tak pupuk sing tansah mati ning ati kowe ngelarani. Kon sing tak puja gaweni lara, samsaya lara ketulan-tulan. Kentak kawane nganti tekan tuwa. Terus mau hubungan sing ra jelas kaya ngono kuwi. Ibu wis kesel nyari tangga-tangga. Kowe ngerti apa ora to? Paling-paling dene nek kono ya ana liyane. Ilinga umurmu, aja ngasi sing jenengane anake ibu kita di perawan tuwa. Wis tak coba sak tandane, nyatane kowe ming dolanan. Nganti tekan sak lawase, aku sing pengen gandengan. Ra wis ora kerasa wektu-wektu sing tak lakoni. Pengen ku siji ngerti yo, kon iso ngerti rasa iki. Nanging kabeh mungkur mimpi, janjimu semu kaya udan wingi. Tiba ning ati lan ngelarani, ning buri kowe ra peduli. Karepku kowe ngerteni rasa-rasa lara iki. Tak pupuk sing tansah mati ning ati kowe ngelarani. Kon sing tak puja gaweni lara, samsaya lara ketulan-tulan. Yen tak gawane nganti tekan tuwa, ketulan-tulan. Mas. Wis. Plan B. Lah kok plan B piye toh?
Tadi Pak Lek bilang kalau Om Galang ketolak, kita ke pantai. Karepku kowe ngerteni rasa-rasa lara iki tak upong sing tansah mati ning ati kowe ngelarani kon sing tak puja gaweni lara samsaya yen tak gawane nganti tekan tuwa ketula